Pada sangat jalan kawan tenang Mojopahit menika kados boten wonten ingkang matos kata. Kados paman minak koncar panjenengan menika salah setunggalipun saka gurunipun Mojopahit. Monggo panjenengan menika kedah saged nentrenaken kawontenan ing Mojopahit menika Pak. jalanan terbuka dan dengan teman sangat begitu malah udah berarti itu jalanan Menika kawontenan Mojopahit menika kula timbang-timbang sampai kula pikir-pikir boten enten jeneng boten enten alit. Dados panjenengan menika Pak salah setunggalipun sapa boten Mojopahit. Mangke menawi wonten paringipun saking manca negari. Kula pasrahaken dhumateng panjenengan. sampun takut dan momen itu dan juga ukuran itu tak dengar bentuk dengan bebas tak cepat Oh, kan itu terus kamu kan boleh ya? Rasa, menawi ngaten tercapek. Paling kan di kosan kita. Anu nih kalau Sareng apa? kita wonten apa? Mutingnya loh, muting kan bisa. lagi Panjenengan kedah tumpun cawe-cawe saged ngaremaken saged ngaremaken negeri Mojopahit. Sang Budawati keparana ingkang akibati munjangan atur palabuhan. Sampun ngantos was-watos datang penggalipun Sang Budawati jalanan. Sagunanipun sang biro Budawati itu mesih patih luber. Oh, mboten nggih menawi kula kersa. Kita bantu kalian anak kula layang seta lan Dimas layang pikir itu bebasan niki dados menawi to wonten payu-payu badhe tumepuk wonten ing Oh, rambutnya ya? Baik, menika cekap wonten abdi dalem Bisa jelasan kabantu kalian Bisa. kali ingkang nami layang seta layang pikir bebasan ngaten sang saudara. Nggih. Wonten Mojopahit menika wontenipun layang seta adalah anak kula layang bumitir. Pembahasanipun Gatot Kancani Mojopahit lan niku Mojone Mojopahit dan Bidara. Iya toh, Pak? Sampun was. Iya toh. Paling bagus. Bahasan Anda. kehadiran sampun takut banget tak kumahan senang itu kan Pak Tapi kono kira kendho kan ada kan ngono. penasihat maju Nggih. minat kita campur masuk punya dalam kuat kuat Lah yen kanten kula mengkas kanten panjenengan sanesipun wonten kula kanten panjenengan mantos dorong menawi wonten parang muga mangke saking Moncar Bali Pak. sentuh Kon channel ini kena orang kabar berita loh. Kon channel. Apa nih? Channel kan boleh. Bisa nak. Jauh Pak Andiko jalan. Oh, cukup kira-kira mungkin aku bisa. Oh, boten dados menapa Gusti. boleh Keparenga dalem matur, lepat nuwun sing parabu. yo Kula wantun minyak siniwa pakung wonten ing Kraton Mojopahit. Istilah. Awet kula amrah Boleh, ya. bukan jauh. Bebas. Saking anak angger adipati ing dagangan Kudus. Kapuwe anu arapaken wujudipun cinta kok mengatur sepadan pun tampil ing
Pijet Kanjeng Ratu kecoba wong mekar kaya cakota. Lah tapi kalau udah jalan. Kok katanya sampun dipun keperangaken ngatur iya ya para tidak tahu tambahi panes lho. Oh, jemputannya kan ada saya Ya kaya kuwi tandake putra kepandian. Dadi tanggap apa sing diperluake. Nek wis kaya ngono sapa karepku yo tumindak sing pas yo kaya. Lah karepe biar adik gue nakit jalan. Lah terus Kepingin gue kok kamu. Gue ngerat. ojo waspada. Nek perkara menak jenggoto Prabu Guru Bisma nagih jalya ning Majapahit. Wis to. Pas nao para pati rugi. Ono putra Majapahit, putra Kabupaten Majapahit. Ono layang situ larang layang. Lalu gendel. Oh yo yo tembus gue. Mulai yang situ yang pinggir ini turun betul nang majan palagan sepisan bae itu kok malah Kersane adina nah saiki pilihan siapa bisa itu supaya dia nanti pilihan saya oh perkara Senopati. iya Senopati asu Wis to. Ojo waspada penggalih. Cukup ana putra kepatian. Layang setelahnya pinter. Lah ora. Sarujuk apa sing dadi tumindake anakku sakon. jadi jakuni mojo baik layang itu kalau layang setelah pinter putra kepatian sih. tunggu yuk kenal tunggu yuk kenal Lah terus karep piye? Amin kau mau coba siapa dikukur tegese wong kang mengku gaji ora iso Wis ora kakean. Wis saiki ngene. ya Ayo delok ana pabaratan sapa sing kang unggul dari. ayo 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 kerja Angkat kok dianggap bocah cilik. Terus masih makan aku pancel cocok mengenai antar besar. Tolong terima infoku makanya hatiku seperti itu. Ayo, putra kepatian. Besok tak terusan. Saya cuma tak ayo saya lagi pecah dan jagung duduk mustanaku. Kan tanding kan aku.
Lah yo ngono karo pion. Karo. Bet, aku sing yo, sing.
Bapak, betul. Jenengan iki tak pikir-pikir suwiran ngono kok juga tak sik Sisi main. batang anu, pancen entek ora boleh. Heeh. Ya. Mone. Kok uji bener. Sampai ke lo, suwiranmu ngulugo. Juga nanti kok sepe, mak. Aku tukang ngulugongnya kendang. Masa kendangnya di bawah Ngulugong lah, aku ora tau le. Ngulung people. Oh, biasanya kira penari lah ngulugong, ngipet kempul, karo kenong. Jangan lesane iki. Iya. Ya. Omongke piye to sir muga ngomong apa? Takon aku menyapa takon iki. Aku dah. Ya takon iki wis takon nenek. Iki mah sing diperlokake apa wae kudune nek panggung iki ora tak takon iki ra kuwi to. Rene. Iya. Ya. Karena awake itu ya. Kendene di bener. Jora game ngono jora iki piye tadi? Wih iki awake iki ya. Wis tuwek, wis elek konten tak nang panggung. Kuwi perlu nek apa? Perlu nek nyapa. Ya hidup ya. Oke, apa gue ada celana dong? Dirasane ora enak aku untuk dirasane. Iki mari apane to? Ijo. Igone ya. Paki wong iki lho. Kuwi lho. Ini pakai lagi. Mati nah. Mati urip nah. Mati nah. Gue ya, pakai tahu. Tembus lho. Mati nah. Iki piye to? Operatore. Yo mati nek. Seto, kowe kan bagianmu kebangetan men to. Lah iya le, kan wis tuwa wis ora urip. Urip. Jadi yo isih. Lah sing genah wae. Jadi yo karepe sampeyan iki gak urip lho bisa kuwi. Lah mati. Urip ke mati. Mati nah. Salin. Mati. Bang. Oh mati nah. Hidup lagi. Ya nyono. Itu. Sing urip iki gak urip. Dan nasib kakang aku inspirasi pisan. Besok aja mati-mati lah kok ketara men lho. Biasanya lek kok tuwek itu mati. Lah iya jane yo lek ngene iki sing urip lho kan wis ora menek banyu. Jos suwi Wis. Salena le. Hah? Iku bono terus urip terus. Ya syukur alhamdulillah. Bapak kepala desa yang kamu rawuh. Pak Kapolda yang kamu rawuh. Dumateng Pak Andi ingkang sampun mari Bang dumateng kula. Pak MDS, Pak Gendul, Pak Indan. Apa ini kalau diulik kono ora mungkin awake tunggal pukul ning kalangan. Ora kedepan. Lha kene sengklek karo ngene. Lah. Le, donane le sengklek. Astagfirullahaladzim. Coba orang kuel iki to. Kene salah ngono salah rewel. Kota kaki nek. Iki to lele. Kowe iki dadi operator kok jengkel. Jipuk nek wong tuwek. Jero nih kok enggak. Lah cetok sing loper lho Kang Bika. Kok kalian kok. Maaf.
Larang kesel kene lho. Yo, ya. Sabar ya Kang, sabar. Iya. Bon, aja gocek. Aja Aja karai, Bang. Coba ceblok lho Kang. Bang ora. Beripak. Ditunggu ae. Jibak. Wis ora tau punya kalangan. Wis matur nuwun maring nggih Mas Pak Pak. Sabar. Wong tua itu kesabare. Sedaya perangkat desa nggih Pak Wo, Pak Bayan, Pak RW RT yang sampun rawuh matur nuwun sanget dene kalih menika sampun kersa nggih menika halal bini halal. Kowe ngerti didusi halal bini halal. Judulnya apa? Judulnya lah judulnya. Judule. Nah, Ngerti ora? yo aku ki kurang permono. Kurang pono ing pembawan. Halal bini halal ya nyambung silaturahmi antarane sanak kacang sedulur. Bondo jaluk ngapura di ngapura. Wong wis ngrokok yo ingkang-ingkang ora nyambi. Iku bukti ngono lho. Aja ngono dur masa bener mau becik. Kaya aku ku mau suci. Wah, aku kok. Oh, aku sing lumpur. Mulane aku yo bekas sopan mawon bener iki. Kaya kowe iki lho. Piye ta? Kowe iki wong ana, mati wong tua ora takon sapa bondo ora kok nyaiki apa to. Kowe iki ora diluput tapi aku to. Mungkin ada Bang. Ya, ya. Ya sebentar lelepati kula. Saged nopo Assalamualaikum salam. Mugi-mugi panjenengan padang Amin. kula saged terus tetep waras. Amin. Terus tetep tangi. Amin. Ya nggih bertemu tak tampa ya le ya. Wong tuwa ora bisa paling apa-apa ya le ya. Ya wong tuwa sing akeh rambuté dawa sisih. Wong tuwa kowe karo kaya dadi agama iki bisa ngayomi nas sedulur ya le ya. Lan dosaku lan dosamu dosa kowe iki badane ate ya le ya. Ya terus tangi. Lampung, udah bisa pulang sama itu. Saya ini ada bareng Pak Ibur, para warga masyarakat, kami rawuh, Sebenarnya yo, tong dua telok Pak. mau kasih komplit Tong dua telok. jadi semuanya Ngetan di anak wedok, di tengah ku yo anak wedok. iya kami Remi Bilawati coba. ini bangun kira Babanku papa namanya. oh jadi bareng Pak ya Bareng aja. Lalu kasih wedoknya lagi ya. iya betul Sepisan bisa masak. Ping pindho bisa masak. Ping telu bisa masak. Kasih wedok. terus mana ke lah bolak-balik Mau nama oh mau mana Iya. Waduh kembang Pak jadi harus dimasuk rakam ini kan bulanannya aku ini juga pergi kacung-kacungan kacung kuning nah Wes ora sene. Aku sing putih. Apa? Halo Nenek Selepas Mas ojo dicewoki. wah Mas oke kudu apa to? ora dicewoi dipleno Ngono ta? Ah. Mas ojo dicewoki. Mas ojo. oh Baru ya oke niki kacung kuning rada bukan niki rada ini kendali monggo
rondo penting versi Utara. Oh ya, ya. Ya. Tak mungkin bayu tapi tidak putih. Enggak. Hingga baik kok orang makasih. Mbak, kalau begini Pak Joko mesti bisa. Iya, iya secara Allah. Kerean apa orang ngerti. Timbang aku turun ngajari. Nah, contoh ngono enggak? Ah, ya tra wong tuwek iki golek anu tes contoh. Iya, betul kan. Ya. Apa Mas? Yang penting bisa hibur masyarakat. Yang penting masyarakat bisa manara. Yang penting kabeh padha kumpul. Amin. Ya. Salah cerita kan. Menghibur bantu masyarakat di Sobanara. Nggih. Iki kan dina becek, Pak. Nggih. Lah jadi mari panghibur ngoten. Nek iki wae sampun-sampun. Nek tau ngono ya, Pak. Iki Pakaryan sing dak pasrahke jeneng sirah. Opo wis rampung kabeh to? Bapak matur betul. Sedaya pakaryan kang sampun kula tindakan sedaya sampun. ah Ora mati, Mbak, ora mati. Urip ae ora mati. nah ini jadi urip. Wah, kebangetan meneh gule ya. Urip. Pak
paman. Ya kira Beneran yang ini. anggone patroli Mbah. Wis padha rame. Nggih. Ning yo gini opo? Tekaku ana ing kene wae. Sejatine tinjo marang sir. Berarti rame sekarang. Iki matur sembah nuwun kaki tetinipun diparing lengkap. Iya, nggih. Dungkak kok lho. Nggih. Pokoknya Aku kuwi lagi. Putus bopo. Tunggul manik. Ketine ngono. Dikon ngabdi ana ing Mojopahit, ora paman. Nggih. Ayo derek aku, semoga. Nggih, Bapak. Ayo Bapak. sih.
damel kalian tunduk-tunduk iki sampun tekat sedaya ndara. Ya mengko yen Rama iki wis ora sampe dibukani mboten kunci wani ndara sampun sedaya ndara. Yo, ini kawon darah piton. Iki mau apa? Rapa tidur apa turu? Bapak nangis ada lho darah di luar. Bapak boten wonten sama piton. Wes angge. Sampun darah tulus mbok nangis. Makanya nih Bang. Nah iya to kaya ngono ku melanang ini ya yo. Lek bendarane rapopi siap Niku yang panten gendara lah kula suka-suka kalian adik-adik kula niki lah kula kesupen panjenengan kata gendara. kelalen. Lah lari kok sampe dino. Ngene ya, Le. Oh iya, aku lali-lali. Ah, bener. Oh iya lah. Priye tondo, priye santai apa piye? Mungkin kok kaya bayi. Pripun sapate? Awake lemu. Lah nggih no. Iki lek anu kamu turu mawon lek kok rese-rese. Lah mulane bendarane Yo ngono tondo, lah mau jare wakon. Pripun sapate? Boten itu maju-maju boten. Boten lah kula wae masak. Nyawas dari jenengan. Ngoten to. Piye jenengan? Nggih. Bener ki. Ngoten lho niku lho. Nomor turu mawon kok rese-rese ugal-ugalan niku kula lho. Iku wajibe resik Mbak. Boten sapate niku. Piye Andas? Ada niku nggih. Namu mbah-mbah. Ngeten sapate masuk kita. Lah moro niki. Anjas karo. Nggih. Sepunten niku Sing sing Mas. sregep nyambut gawe kuwi bendaramu Anjas Moro. Ya toh? Boten. Jenengan ki apa ngoten to sapate lah kula niki lho jenengan gaji kenten napa? Ayo. Iki baca. Cuma nyiram pandeke tambah-tambah. Bukan patih kang kundang kaloka ya patih. Gender.
Lagi. Sampai itu aku dibeda cara. Lah kula kali adik itu kudune gajine ya padha, nyambute gawe ya padha, kula sing masak iku sing mbah-mbah. Kula nyambut mboten padha ya. Niku dikeki kula boten kok. Niku dikeki kula boten. Lah kula yo nduk alamu, sesuk kali. Ora kok wenehi. Lah kula jenengan paringi lah kula ki ambak ta. Pripun to panjenengan ki napa kesupen? Akeh wong-wong kuwi Ya wis yo akeh larine ya. Wis padha ditayokan dhisik aku tak anggon mulang suka kepiye karo ngono abine. Sampeyan lho. Anjas loro. Ae rapi mukae padha padha nyambut terima saya. Iki kanggo sapa? Kanggo romomu. Ayo tenan. Pancen kompate sing tak kersake. Ngene ya Jas yo. Kreh ning wong-wong iki yo lagi saya lan anggon lalangan kok saiki kon ini aku yo kepengin ngicipi utawa niliki masakane ora bingung ning wong meling lho siramu kaya nang taman ning sampama ana tamu utawa ana jayo nek jayo iki wadon ora apa-apa kok temoni ya ta nanging yen jayo iki kaku ora ngono lho ya aweh pitutur karo sira rene sira kenapa dasar kula wae putrane Patih gandes terus ayu merati dasare putra Patih geger ya mulane kowe wanti-wanti semua ya kepenak no anggon taman nanging paweling mengko aja ngajak nek sak wayah-wayah ono dayo kok kok temoni yen durung entuk parilae kan Mbah. Aja ngali-ngali sing ngene, Mbah. saja icip-icip anggone masak karo abdi ya sing ngajak ya kene Jas aku mau masak sambung terasi lah yo Anu. lari mesti pas ke jalan sono aku salah kepene karo Cepat. Kabel anu. Thank you.
Iki setengah aku jolok aku. Sandy, iya Pak. Ayo oke. Karena apa pinter? Daryani Pak, saking sampun. Oke. Kula dipun kula dulu kapan encek. Ngaten. Iki pagi sapagi anu cara-cara panjenengan apa? Iki kok Pak Dul. Pak Ujeng, ngaten. Nggih. Lah nika mawon wani. Nyuwun sewu, Mbak. Lah kula mboten duwe sewu lho Pak. Duwe kuwasan ewon gelang tersoreh. Kene abrit nggih kersa. Nggih. Siji mawon. Lah kurang-kurang bangsa ya yo. Kurang jumbo Oh, nah. ngaten. Nggih, pripun Pak? Dipun tepangaken. Nggih. Kula cemen. Nggih, kula ceplok. Oh, ngoten. Nggih wasian napa Boten mboten? kula ceplok mawon. Ngoten. Nggih. Lo ayat to lembur. Nggih, mrengok ngeten iki jenengan pripun kula teh mrengok ngeten iki. Sampeyan untuk nggih pun tahu mana? Lah aku ya wis manape bolak-balik. Lah iki lho ada iki. Lah piye ya, Mbak? Ya. Pun. Sandy, piye ta? Ya. Sandy. Ngarep apa buri? Eta. Kowe upomo karo omah karo iki ngono pilih ndi? Pilih ndi? Perlu Mas Wali. Pilih sing ngarep. Aku lek karo Salah Pak gelar sing ngarep. Loro dia. Lah salah to. Yo melu anu. Nggih. Melu sing double aku karo si omah milih Omah. ayu omah no kae oleh geni. Lah saiki aku nek kene jenengan presani to. Nek kemana kan? Lah iki wanita sing kowe warna kurang condro kae yo iki. Condro apa? Condro geni. Oh, condro kirana Mas. Condro Condro geni. Ngomong hitam gape. Ayo Yo ini lho Pak eneng yo mung kaya ngene iki lho Pak. Piye to Pak? Lah aku mau nyebut-nyebut kene mencari tidak kau beratur kamu kan? Piye Pak? Kau nemu iki mesti kayak gini. Ora cedak. Ora kelo. aku cara nyebut-nyebut ini tidak kau berkatuan Ya mesti. ampun. Oh, pantai-pantai, Mbak. Yo piye to kan? Jar-jar Kentang tenan. aku balik kentang aku. Kenten. Lah aku yo loro ora kelar mesti. Kenten iki lho. Dorong, dorong. Jenengan mau tepungnya yo kiai jangan. Dorong tentang dorong. Pasti kau nih kuwi. Oh, coba tadi. Ora nyambung nih. Yung ini lho. Setiap ono papan iki sepisan kuwi masuk gelang dening buka poko loro. Aku pengen swito ono kersane Bopo Patih lu denger. Nanging ngapun kados ngaten to. Tapi sing mata-mata ini kadang
Sudah ngeraro pun repot. Sementing kan tetap ini terus Ngaten lho. Kula menika Damarwulan saking dusun Palowo. Oh, Damarwulan saking dusun Palowo. Nah, panjenengan menika punya kok baguse kok ngaten to. Sampun ngalem kados ngaten to. Lho, Kula menika jejere lain desa lho. desa kadang-kadang anak-anak kami ngoten iki. aku tuh nama kali. Mboten napa-napa. Kok ajeng niku mboten Yang sliramu maksa batin kudu nresnani sliramu. Lho, aku bakal minangkani apa sih dak kedalu. Nanging pisan maneh. Wis apa ora getun kedua, awet tak sangka bocah desa. Lah panjenengan menika kan putranipun bawa pate wonten ing Mojopahit. Oh yo. Aku timbang napa sedang ditampak Mas. matur syukur Kak Mas Damarwulan. Matur syukur
buat kamar lanang siramu ae. Nuwun iki kalane menika ngendikan panjenengan menika. Mboten badhe nampi adat mawon kakak ngendikan panjenengan menika kula memberi kencang boten badhe keluarga. Dadi ngaleki kowe. Bagus kok kamu. Kene-kene kan Mas. Monggo, monggo.
Lah jare ku ganteng. Lah kula niki napa kira jos to? Lah kok koyo ngono kan. Kok ranu yo ngomong kan. Loh. Bagus waduh. Kowe ora iki piro? Kale iki. Lah kok koyo ngono jare ku ganteng itu piye? Pak ganteng saiki ku mambon ngaku. Lah kira kula niki yes lho kula niki. Kedanan ki oleh ya, ngir yo, ya kok yo. Nek ojo koyo ngono arang ganteng kok. Kan bapak iki kok. Susupan kali niku. Ganteng kok. Oh, alah. Koyo iki pikirane ada ngono. Lah enggak no jos. Ya wis aku sekarang kok bundu. Sanes Pak Udu yo Pak yo. Udu kleru. Nanti mau yo cek mau. Yo cek mau. Cek yo. Tampa apa ora to iki? Ya ditompo tapi gone ora. Manggon guri. Yo manggon guri. Ya oh iya. Iya. Lagi niki lho ndoro aku. Paman Pak. Yo. Kok jenengipun matur empat nyumpang bunten dalem. Paman Pak. Sik. Bocah bagus. Kowe iki bocah saka lan ngendi jenengmu? Jenengku Pak. Kamar laki sakit paling. Jamar mulan saka Palombo. Yen ngono kowe bocah Palombo. Kosek. Bocah Palombo. Aku tak dikon sih. Bocah Palombo kowe tepang karo wong wadon sing jenenge Parubi. Tepang. Yang tepang Parubi iki sapa? Loh. Jasmoro. Ora keren. Jebul Damar Wulan kuwi isih kadang dewi, kadang buwo. Jalaran kuwi putrane kadang mbok Parubi ing Palombo. Damar Wulan saiki aku tekon. Siramu tekon ing kepastian iki arep ngopo kekarepanmu? Malah pilih kula menika badhe akan menika wonten latihan Mojopahit kanten Paman Pak. Arep sundo. Alah wis kancet ya. Makasih pripun ta Rama? Lah, arep sinten kon ning padang Mojopahit. Sumito kuwi arep golek pakaryan. Arep nyambut gawe kan. Kamangka ana ing kepatian iki Terus sewu niki ana apa? kudu nguyuh. Nguyuh mawon niki munyir mawon. Lah kaya ngono kalian iki lha wis kena to. Tapi yen to Kang, ucap kok kudu Kamu munyir. lanjut nganti ngerti ora nek diunyeri. Ya jane ngerti. Bang, kowe nek kepengin arep sikis, nek aja bareng karo sisihmu lho ya. Kale niki. Iya. Dateng napa wong ning nyadek kula. Adikmu. Nggih. Nek berbahaya nek kuwi. Iya kan do berbahaya. Cakep. Cakep kamu ya. Anjan. Saiki wong tuwa ora mampu iki wis marinai marang diramu yen kowe kepengin ditepangan karo sik. Lha wis apa to? Sampun menika sangat damar ulang. Oh. Nek iki ya jan ukurane sing akeh wong-wong tuh ora oges. Ora nampa pasitane gambar ulan itu ora. Nek reh ning kepatian Mojopahit iki wis ora kurang tenaga, ora kurang sing
nyambut gawe kula saiki pancen durung ana penggawean. Mengko sak mongso-mongso ana penggawean damar ulan kok kabari nang kuwi ayo meneh. Kepiye? Kok isih piye to? Ya. Jam goreng kan. Wah, patih bener Kang Winoto kok ngantek. Ana kepatihan ora sing goreng kok kena yo. Ayo bener. Pinter kowe ya. Wong putrane patih. Lu iya. Sewu jero patih. Ye. Ikuti tonggo niki disukani pedamelan to. Iya. Matur nuwun. Iya. Nek koyo matur pun padha-padha. Iya. Kepiye kamar ulas? Oh, matur lagi panjur iki wong ngarep wonten ing Jepang dipun. Sabenere ngene kamar ulas. Rene kabeh iso kepinterane adiku si Andarmara mulane kowe bisa tampa umpama ora ana kepinterane si Andarmara tak kira ya wis ora nampa wong kene wis akeh kawula sing kurang gawean jare ya nek yen ngono ngene ya Andarmara saiki ora saged wen kadang uga sing damar ulan sak kabeh kae ben jogor-jogor. Nah ini damar ulan. Aku sok perlu pangan. Pepatah Mojopahit iki dan itu tugas para istilah. Aku paling sing jelas. Ini sakjroning kowe jogor-jogor ana ing kematian iki. Aku mawan tuanku bawaneku sok sapa wae ora ngomongake priyo ngendi utawa kaum ngendi yen ngopo ning kepatian kok ora nganti ora nggawa tapak asmane patih geder yo aja diparengake mlebu ning kepatian sok sapa wae Apa dipun paman-paman kados pakai plus mereka. Ya. Sik. Aku tak. Apa tak beri ya surat kangen. Iki toko, iki nawara, iki layang. Mawan tuan paman iku aja nganti lali. Sok sapa wae yen ora nggawa tapak asmane patih bener iki aja nganti di parangake lumembo ning kematian. Ya iki tanpa nono sing hati-hati tak parang juga. Iya itu sih macam iya bener banget. Dan terus oh awakmu sih iya ya terus kapan
kapan nek ono dina kang prayoga mengko tak pasatemon karo Kakang Mbok Pati. Kepiye sak iki ya. Loh, ini ya, aku ini kok. Ini bukan promo apa ya? Sopo baik kan bakal nunggu orang yang kepanjang yang orang dolan kota panas. Orang di kepala nanti, kamu kok itu? Ada pukul karun, adi karun ini layak setelah paham. Kurang lagi belajar keterangan. Lah dia itu membuat kepastian malah orang bor nanti antara asman wong wis karo aku tak ikutan iki.